Hiya bi ghairil haqqi wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Kul ngucap sira Muhammad, innama harrama angin pestine ngaramno, mengharamkan sapa Rabbi pangeran ingsun. Allah ngaramno atau pangeranku ngaramno al fawahisha ing pira-pira barang sing jorok, sing tabu, sing ora pantes. Ayil kabaira tegese ing pira-pira dosa gedhe. Kazina kaya dene zina. Ma tegese perkara. Maksude fawahis niku dibadali ma tegese perkara zuhara kang pertela apa ma. Minha saking fawahis. Sing haram sing ketok wa malan perkara batona ingkang ora ketok apa ma. Ejahroha tegese ketarane fawahis atau fawahis sing ketara wa sirroha lan fawahis sing rahasia. Iku sami-sami haram. Wal ismalan ing kemaksiatan, ayil maksiata tegese kemaksiatan. Wal baghyalan ing kedzaliman ala nasi ing atase manusa. Nglakoni kedzaliman biwiri haqi kelawan tanpa alasan sing hak. Wa utawi ghairul haq iku azlimu jeneng kedzaliman. Wa antus syiriku lan yen to nglakoni syirik sira kabeh billahi lan Allah. Ma ing perkara lam yunazil kang ora nurono sapa Allah bihi kelawan ma bi israfihi kelawan nyekutokno ning Allah. Allah ora nurono sultanan ing hujjah, hujjatan tegese ing hujjah argumentasi utawa alasan. Termasuk haramne wa antakuru lan to ngucap sira kabeh. Wa antakuru lan to ngucap sira kabeh al-wahi ing atase Allah, ing atas nama Allah. Kowe ngucap to berpendapat ngatas nama Allah ma ing perkara la ta'lamuna kang ora ngerti sira kabeh. Min tahrimi ma bayane saking ngaramno perkara lam yuharram kang ora den haramno apa ma. Wa wirihi lan saliyane tahrimi ma lam yuharram. Wa likulli ummatin ajal lan setuhune iku tetep keduwe saben-saben umat, nggih umat napa mawon. Ajalun utawi ana batas, batas ajal muddatun iki ana batas waktu. Fa idza ja'a mongko nalikane teka apa ajalum ajale umat la istaghfiruna mongko ora padha iso dadi akhir saka umat anu sange ajal. Mas ora iso nunda saatan ing sak detik ing sak masa. Wala taqdimuna lan ora iso maju saka umat alihi ing atase iki ajal. Ya bani Adam, ya bani Adam imma fihi ku tetep ing dalem imma itu mununi in asarti au ing itu non in asarti imma ing dalem al mazidati kang cerita. Imma ya'tiyannakum ana kalane teka kum ing sira kabeh sapa rusulun sapa rasul minkum sing sira kabeh. Ya kusuna kang iso crita utawa kang nyeritakno sapa rusul alikum ngatas sira kabeh subhanallah. Ayat ing pira-pira ayat ingsun. Rasul-rasul sing sering macakno utawa sing macakno ayat-ayatku, ayat-ayat bukti kehadirannya Allah, bukti keberadaannya Allah. Faman mongko disapani wong ittaqoi wedi sapa man asyirka ing kemusyrikan. Wa aslaha lan nglakoni islah sapa man, nglakoni perbaikan sapa man amal ing amale man. Fala khaufun mongko ora ana kuwatir iku mujud alih ing atase man. Wala gum lan ora ana teman yahzanuna susah sapa man fil akhirat ing dalem akhirat. Waladina te wong akeh kadzabu kang mendustakan sapa alladzina bi ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Wastakbaru anha lan padha angkuh sapa alladzina ayat takabbaru tegese padha angkuh sapa alladzina anha sange ayat. Falam yu'minu mongko ora iman sapa alladzina bi lan ayat. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ashabun nar iku penduduk-penduduk neraka. Hum ta ulaika fi ing dalem nar iku khaliduna iku langgeng kabeh, iku khaliduna iku langgeng kabeh. Puniki kula terangaken mulai ayat apa kul innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha napa wa ma batana. Terus ini kula terangaken bahwa adanya setan itu kemudian diartikan karena ada dianggap melenceng, orang itu melenceng. Lah diarani melenceng itu karena iman, ya. Iman atau Quran atau hadis itu mendatangkan aturan. Jadi sing tidak sesuai aturan terus dianggap napa? Melenceng. Lah sing dianggap melenceng itu dianggap anut dalane napa? Setan. Terus saniki ayat itu secara detail lah. Dalane setan itu apa saja? Dimulai bahwa Allah itu mengharamkan beberapa dosa besar. Al-fawahish, ayil kabair kazina. Baik dosa besar itu secara zahir, kata zina, mateni tiyang, dan sebagainya. Maupun dosa besar secara batin. Misalnya kita ngalami syirik khofi atau ngalami kebencian orang mukmin yang sampai akut atau apa, itu sini wa mabatan. Terus wal isma wal baghya bi haq, termasuk maksiat-maksiat kezaliman. Wal baghya bi apa? Haq, terus syirik dan sebagainya. Terus wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sing kula pikir ya, dan ini harus jadi perhatian ya. Sebetulnya bolak-balik iman itu masalah aturan ya. Ya. Kalau balik malih ya. Masalah iman itu bukan sekedar masalah akidah bahwa kita meyakini qul huwallahu ahad, Allahus samad. Itu namanya akidah mahdoh, akidah yang terkait dengan Tuhan. Tapi iman ya, bahwa semua rasul itu membawa iman itu identik dengan aturan. Satu nomor aturan. Misalnya orang menjadi halal dengan ajnabiyah, dengan perempuan itu kalau ada akad nikah. Sehingga kalau yang tanpa ada akad nikah itu dikatakan zina. Di sama-sama nikmati perempuan, yang satu dikatakan halal, yang satu dikatakan zina. Nah, inti dari halal karena sesuai aturan, asal usul dikatakan haram karena tidak sesuai aturan. Nah, mulai kula wingi pas ngaji teng Bojonegoro cerita. Selama ini orang mentafsirkan tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Sampai akeh kiai-kiai sing aran wa kabeh mergo jare Kanjeng Nabi, kowe nikah lan terus duwe anak. Kowe nek nikah lan duwe anak, tanakahu napa? Tanasalu. Fa inni mubahin bikumul umam. Mergo aku iku bangga nek umatku akeh. Ono itu masih banyak mengartikan Nabi itu bangga nek umatnya akeh. Kualitas ora kualitas gruduk-gruduk akeh iku napa? Kulo pribadi ya, untuk banyak hal atau dalam konteks tertentu, mungkin arti itu benar. Tapi saya yakin ada arti yang pasti benar. Di lain arti itu, di luar arti itu ada arti yang pasti benar. Artinya kita bertanggung jawab saat ketemu Tuhan. Gini ku Nabi ngendikan dimulai dari tanakahu. Kamu silahkan melakukan nikah. Tanasalu, terus kamu silahkan secepatnya punya keturunan. Terus ditutup fa inni mubahin bikumul umam, karena saya itu bangga dengan umat. Kenapa dengan nikah melahirkan kebanggaan? Karena dengan nikah ini kita sudah menjaga harkat seorang anak manusia, yaitu tidak menjadi anak jadah, tidak menjadi anak zina, tidak menjadi anak haram. Di kowe nikah, itu wis ngangkat derajate tiyang, karena kemudian anak ini bermartabat karena punya bapak. Dia sampai kok sing dalan-dalan mbok sitok bapake pirang-pirang. Iku urung kere wis jatuh. Bapak itu ndi, Bu? Bapakmu ya akeh. Karena tidak ada tanakahu. Jadi dengan tanakahu itu berarti nanti terjadi tanasalu. Nah, tanasalu lewat sing tanakahu menjadi fa inni mubahin bikumul umam. Itu urut Nabi ngendikan tanakahu, tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam. Nah, sebab itu awal daripada bangsa ini bermartabat itu dimulai cara kawinnya sudah benar, yaitu hubungan lelaki dan perempuan dimulai dengan aturan, yaitu dengan nikah. Dengan nikah maka anak kita bermartabat, yaitu punya bapak, punya keluarga. Nah, kalau sudah demikian, sabda Nabi kelihatan benar, yaitu fa inni mubahin bikumul umam. Saya bangga terhadap umat itu. Artinya apa? Wal baghya bi ghairil haq. Termasuk kezaliman adalah dimulai misalnya banyak keturunan tanpa lewat apa, pernikahan. Itu yang mendolimi anak yang nggak ikut dosa, tahu-tahu dia tidak bermartabat. Hanya karena ibunya selingkuh, ibunya zina. Itu ya wal baghya bi ghairil itu, ya itu tadi. Aturan-aturan yang salah, perilaku-perilaku sosial yang salah, itu semua masuk kategori wal baghya bi ghairil. Termasuk penyesatan lagi adalah itu tadi. Kita misalnya sebagai tokoh mentemakan sesuatu yang Quran tidak mentemakan. Itu ya termasuk wal baghya bi, termasuk kesesatan. Misalnya begini, kados ngaji kula wingi. Karena kita terlanjur besar sebagai tokoh nasional, entah atas nama apa, itu kemudian menjadi kubu-kubunan. Orang bela si A atau menentang si A, orang berani mati demi si A atau berani mati ingin membunuh dia. Kemudian agama ini bergeser dari aturan Quran hadis, ADART Islam di Quran hadis itu bergeser ke ADART ormas atau parpol atau apa saja. Lah, ironisnya ini yang dipegang betul oleh umat Islam, padahal mereka sebetulnya punya ADRT di luar itu dan lebih lebih prinsip, yaitu Quran apa? Hadis. Kulo punya sejarah kelahiran para firqah dan trennya itu ya termasuk bahaya biril, akhirnya menjadi kesesatan. Ya kados wingi kula matur saat nggih, saat Quran nggih, datang dengan ngendikan inna ja'alna syayatina awliya lilladzina la yu'minun, bahwa setan itu berkawan dekat dengan orang-orang yang tidak beriman. Terus Nabi ngendikan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Wong zina, saat zina mesti imane sedang gak nemplek. Mesti imane sedang lepas. Wong nyolong, saat nyolong imane sedang. Karena tidak mungkin menurut Tuhan, menurut agama, orang sedang iman kok melakukan perzinahan, orang sedang iman kok melakukan pencurian. Karena tidak mungkin dua hal yang berlawanan ini menjadi satu. Yaitu normal saja. Tapi kemudian ada madhab yang berdasar ayat ini juga hadis ini yang mengatakan kalau begitu setiap pendosa besar atau yang melakukan dosa besar hukumnya wis ora mukmin. Nah, sangka natijah kesimpulan hukum ora mukmin dihalalo darah. Lah, kelompok ini jenenge kelompok Khawarij. Dengan seenaknya membunuh Sayyidina Ali, membunuh Muawiyah, membunuh sahabat-sahabat sing dianggap wis kafir. Mergo nglakoni dosa gede. Nah, fatwa ini yang menyesatkan, sampai sekarang menyesatkan. Berapa ribu, berapa juta umat Islam terancam karena fatwa itu. Karena di internal umat Islam sendiri kemudian terjadi percekcokan, beda pendapat, yang karena atmosfer pendapat itu menjadi darah tidak berarti. Halal darah ya halal darah ya halal darah. Itu ya termasuk wal baghy bi. Sebab itu Nabi ngendikan masalah besar umat ini itu dimulai dari ulama yang saat fatwa itu salah. Itu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu napa? Mereka fatwa tanpa ilmu, fadallu napa? Makanya sesat dan apa? Menyesat. Itu tadi kayak kita ini polemik tentang KB. Ada kiai yang mengatakan KB itu haram karena membatasi umat Nabi. Padahal Nabi itu bangga kalau umatnya banyak. Ada yang mengatakan halal, enggak. Mergo dalil wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim napa? Dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim, bahwa umat Islam itu harus merencanakan anak keturunannya biar nanti menjadi umat yang tidak lemah. Kalau kan wis kere, anak loro kere, anak 10 luwih kere. Kayak Pangeran tidak kayak Sri Mulyani hitung-hitungan matematika. Iso wae justru anaknya akeh, ini sebagai perusahaan tanpa gaji karyawan. Paham ya? Kan saged mawon logikane diwalik to. Nak wis kere anak mok loro tambah kere terus. Tapi nak anake 10 kan wis cukup nggo produktivitas jadi karyawan perusahaan. Nah, ora usah malah tambah juga. Kok karyawan loro wae juga, nak 10 luwih napa? Juga. Jadi sebetulnya tidak ada kaitannya jumlah banyak dengan apa kemiskinan. Tapi kemudian fatwa-fatwa tentang KB itu halal atau haram menjelma itu tadi, menjelma anarkis. Kulo ini menangis dari bodoh ini teng Tuban wonten seorang kiai. Beliau itu karena rasional ngalalo KB. Nah, teng daerah kula rak tesih kathah teng model-model ngoten iki kiai-kiai model anarkis. Nah, niku didono tenan mbek kiai sing setuju nak sing mboten setuju nak KB halal. Kiai kok ana teori musyrik. Sing ana KB, sing halal KB wong musyrik tok, wong sing ra iman mbek rezekine Pengeran. Jadi teori rasional tentang efisiensi diartekno ora percaya mbek takdire Pangeran. Wong teorine sederhana, nak rugen lho anake loro wae kere, 10 luwih kere. Sakjane kan ya rasional biasa ae. Tapi diartekno kiai sitoke ngono iku jenenge musyrik. Jenenge ora tawakal mbek. Kan ekstrim. Wong saat kita dia anak iku kan akeh kan ra niat gawe wong melarat. Sepanjang ra iso ngempet ngono tok. Ora niat tapi ning sarakno napa? Ah. Saat kita anak sithik, iku ya ora niat nantang kekuasaane Pangeran. Ya ora kepengin nelongso nemen-nemen ngono ae. Artinya kan ya sederhana sekali. Tapi kemudian diekstrimkan itu bertaruh masalah iman. Nah, itu termasuk fatwa yang menyesatkan. Ya, mulane kula nyuwun teng jamaah mriki ya, jangan sampai, kula setuju fatwane Quraish Shihab. Quraish Shihab itu beliau saat nulis tafsir dengan banyak polemik itu, beliau di akhir tulisannya ngendikan, "Jangan pernah kamu mengatasnamakan Quran kemudian memurtadkan pihak lain atau mengatasnamakan Quran kemudian mengkafirkan pihak lain." Beliau itu kan belajar lama di Mesir, dia itu trauma dengan fatwa-fatwa pengkafiran pihak lain. Misalnya begini, kalau itu menangi polemik Kiai Turaichan sama gurunya, misalnya begini. Orang-orang falak yang paham ilmu astronomi akan mengatakan orang naik bulan itu mungkin. Meskipun mereka baca hadis bahwa rembulan misalnya في السماء الثالثة، في السماء الرابعة. Tapi banyak kiai-kiai yang masih ekstrim. Munggah bulan mohal, mergo bulan ning langit ketiga. Jibril mbek Nabi Muhammad, kowe munggah angel ra karuan, prosedure angel ra karuan. Wong biasa kok munggah pelan-pelan. Jibril kangelan, Nabi Muhammad kangelan, kudu nganggo prosedur. Kok wong liya munggah napa? Hanya karena menafsirkan bahwa bulan itu في السماء الثالثة، في السماء الرابعة. Memang betul ada keterangan hadis bahwa bulan itu في السماء الثالثة، في السماء الرابعة. Tapi masalahnya kan si kiai itu kadang bayangkan bahwa yang artinya sama itu ya benda padat. Benda padat entah itu dari tembaga, entah dari besi, pokoknya kira-kira ketabrak pesawat, pesawat kan hancur. Nah, sing iso munggah ya untuk terowongan khusus. Sing dipanitani Jibril, Mikail, bayangannya mesti begitu. Mereka sudah tidak mau belajar lagi. Andai kan mereka belajar lagi, tentu kata sama itu tidak se ekstrim itu. Tidak se ekstrim itu. Coba sampean baca misalnya ayat كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها napa؟ في السماء. Contoh kalimat thayyibah kaya uwit sing berkah, yaiku wit kurma. أصلها ثابت, akar-akarnya ثابت, maksudnya ثابت في الأرض. Tumacep ning bumi, istilah Pengiran وفرعها napa؟ في السماء. Cabang-cabang kurma في السماء. Artinya sama ya مطلق الهواء saja. Paham ya? Sama itu مطلق الهواء. Sesuatu yang di atas kita istilahnya Quran apa? السماء. Dan itu masih banyak lagi istilah-istilah sama begitu. Misalnya أنزل من السماء apa? ماء. Ya itu ya sama, mega atau mendung yang menjadi asal usul hujan itu istilah Quran ya sama. أنزل من السماء apa? ماء. Nah, berarti yang mengatakan orang naik bulan ini mohal karena mengartikan hadis bulan di langit ketiga itu kan ada subjektivitas. Dia bayangkan langit itu kayak bayangannya dia, yaitu dari benda padat yang susah ditem. Tapi punya ironis. Ironisnya itu tadi dia mengkafirkan orang yang meyakini bahwa munggah bulan itu mungkin. Wong kok darani munggah bulan mungkin itu kafir. Mergo ora padha mbek hadis iku. Padahal hadis iku diarani ra padha mergo nganggo tafsirane piyam. Iku ora padha terus kafir-kafiran model kelompok-kelompok sakniki, aliran-aliran sakniki. Wong NU kafir murtad. Mergo tahlilan. Nah, nahlili wong mati iku bid'ah. Terus وكل بدعة napa? ضلالة. Terus وكل ضلالة. Ya kayak itu kan. Hanya karena kita tahlilan saat wong mati kemudian dihukumi bid'ah. Efek dihukumi bid'ah, dihukumi dolalah. Efeknya terus kita divonis وكل ضلالة في النار. Ya itu kayak begitu. Subjektivitas para ulama, entah ulama kelompok mana saja, itu yang menjadikan mudah takfir, mudah saling mengkafir. Itu yang tidak dimaui Pak Quraish Shihab. Itu tidak sehat, tradisi begitu itu tidak sehat. Misalnya kalau kita beda yang mengatakan aku rasa cocok, ya sudah gitu aja. Aku rasa cocok. Mulane bae kula ulama sinau kitab pirang-pirang lan mboten seneng kok itu yang lu hukumnya piye, Gus? Kula nggih guyu hukume piye, ra piye piye. Nggak tahu ya apa, piye hukume ora piye piye. Wong Quran sing ngaramno zina, selingkuh, wae sing jorok-jorok, sing ekstrim-ekstrim. Nah, dosa cilik-cilik ben ora apa-apa. Lah memang ya itu tadi. Saya tak cerita di sini, bukan berarti saya bela kelompok NU atau kelompok Sunni. Saya pernah ketemu salah seorang Wahabi yang meyakini bahwa tahlilan orang mati itu bid'ah. Dia bilang sama saya, "Pak Baha, mana dalilnya kalau Rasulullah itu ditahlili? Andaikan tahlil itu benar, berarti Nabi itu kan ditahlili 7 hari. Carikan satu hadis yang menunjukkan Abu Bakar, Umar nahlili Nabi nganti seminggu." Wah, mata. Terus tak takoki ngeten. Maksud itu sahabat bukan halili Nabi, bukan larang nahlili Nabi. Loh enggak, maksud saya kamu bisa membuktikan enggak kalau tahlilan terhadap orang mati itu tradisi para sahabat? Nyatanya orang-orang peringatan 7 hari kematian Nabi, 40 hari dari wafatnya apa? Nabi. Terus haule Kanjeng Nabi. Dia tanya satu hadis itu. Nah, takoknya kan ekstrim, bukan golekno hadis. Ya kalau tak ada. Ya aku ya golekno hadis. Nah, Nabi ngendikan, sorry, eksplisit, sorry. Sopo wonge nahlili wong mati hukume bid'ah. Sopo wonge 40 dinane wong mati hukume bid'ah. Sopo wonge nyatusi wong mati hukume bid'ah. Ojo hukum kias lho, yo hadise ngono iku, persis ngono iku. Jawab dia, "Wah, kalau gitu ya ada. Artinya yang aku lah yang ngaku lah, kalau gitu ya ada sama. Artinya kemungkinannya kan saya sama Anda sama-sama bodoh. Kalau sama-sama bodoh, jangan saling menghujat dong. Wong padha bentone ya. Padha bentone sing rukun ya. Lah, orang ulama preman masih bisa guyon, saya itu masih bisa guyon, ndak terpancing emosi. Berarti sekarang 0-0, sama-sama tidak punya apa? Dalil. Terus dia tanya lagi, lalu kenapa? Lalu alasannya apa melakukan tahlil? Wong wis mati, napa? Kok ditahlili? Padahal itu tidak ada hadisnya. Lalu tak cek kok, lah kita kok, aku tak kok. Lalu kenapa Anda protes? Wong protes model ngono iku ya ora ono hadise. Apa Nabi tau dawuh, nek ana fenomena ngene iki protesen? Aku golekno hadis nek Nabi dawuh ngono, nek ana fenomena nahlili mati protesen. Wah, ya ada ya, berarti 0-0 lagi. Ya, ini nak nuruti cangkem elek ora ono bare. Ya memang nggak sama-sama ada aja untuk enak rutin tahlilan gue kegiatan di bang joget yang omah ben tahlilan itu. Ya daripada, ya sudah saya katakan. Saya itu berkali-kali melakukan tahajud. Kalau nu mikir agama asal ada kalimat thayyibah itu trennya pasti benar. Karena manusia itu saat ngukumi tahlilan haram. Mergo tahlilan beda-beda gak jelas. Wong ngrungokno musik ya beda-beda gak jelas. Orang itu punya fenomena yang sama. Saya tuh sering ketemu sama orang-orang yang anti tahlilan, anti ziarah. Saat ziarah kamu hukumi syirik karena mencari hiburan di kuburan, golek padangnya hati di kuburan. Kenapa kamu tidak lebih menghukumi syirik orang-orang yang datang ke Niklam atau ke bioskop? Mereka juga ingin cari hiburan lewat nonton apa? Bioskop. Mereka juga cari hiburan lewat nonton di klub. Kenapa kamu tidak berani menghukumi mereka? Wah, itu kan hanya maksiat. Kok enak, sing gedak-gedek krana musik mau maksiat. Sing gedak-gedek krana kalimat thayyibah musik. Kamu cek seneng, cek hobi nih ngukumi wong sing sedang soleh. Mikir, itu sampai raina. Mikir, ngerasa dosa. Ya tak ya kuwi Bapak. Lho, cek hobi ngukumi wong soleh ya. Ya kan tidak adil kan? Kalau sama-sama cari hiburan di kuburan dikatakan musik. Sementara hal yang sama cari hiburan ini klub nenggone tempat maksiat dihukumi napa? Fasik. Ya, sebab itu harus ada kesadaran bersama. Ya, kita ini tidak boleh ifta bi ghairi ilmu. Saya sendiri tidak akan mengatakan nahlili mati sunat ibu tenaga. Wong kula sering ketemu anak cucune Mbah Hasyim Asy'ari itu yang dulu mondoknya sama saya itu, yang cucu-cucu Mbah Hasyim kan banyak juga yang mondok kita. Itu beliau dulu itu ya anti tahlil terhadap orang mati. Makanya kalau sampean baca provokasi-provokasi ulama Wahabi, itu cara ngarang begini, ben sampean, saya itu kan menangi polemik bin Baz. Bin Baz itu ulama populernya Wahabi dulu itu kan, era sekarang kan Abdullah bin Abdul Aziz itu bin Baz. Kalau ulama Sunni populer saat itu kan Said Muhammad Alawi. Kebetulan saya banyak bisa mengakses dua beliau itu karena saya banyak berteman dengan santri-santrinya. Saat Sayyid Muhammad Alawi itu ngarang Mafahim Yajibu An Tushohhah, paham-paham yang harus diluruskan. Itu bin Baz nandingi karangan. Mafahimnya Said Muhammad itu yang harus diluruskan. Jadi beliau ingin meluruskan mazhab Wahabi, dari Wahabi dia ini cemburu nopo diluruskan. Itu sama dengan periode Imam Ghazali. Imam Ghazali itu dulu punya karangan kitab Tahafutul Falasifah, sesatnya orang falasifah. Kelompok yang membela falasifat mengarang sesatnya orang yang menyesatkan falasifah. Ya kok saat ini ngoten niku. Cara kowe sesat di Gus Dur, Habib Rizik. Ya ora ono bare. Itu kan hal-hal gitu kan musiman, setiap angkatan tuh ada. Bang. Itu kan kayak sudah jadi trendsetter. Jadi orang jadi tahu nak gak polemik gak keren. Pemenang saya nak polemik jumpa pers tambah keren. Lho, barang keren-kerenan kok urusan iman bera iman wis dianggap guyonan, nah ora usah bertaruh napa. Mulane kula sering cerita tentang santri-santri kula, anggap bae aku nak salah, iku yo ketok nak aku yakin nak Pengeran sepurane akeh. Nah aku lagi bener ya anggap bae aku lagi soleh. Nah wis gampang, wong Islam itu gampang. Joko nak ora bener dianggap kafir, nak bener dianggap salate mesti ditampa. Iku Islam lara kabeh. Kita kan seneng milih Islam sing lara kabeh. Nak maksiat sawangane kiamat, nak taat ora mesti ditampa. Masuk ke taat ora mesti ditampa, kadang ya ora ikhlas. Kadang ya kurang netepi syarat itu jenis Islam lara kabeh. Cara kula itu ndak Islam. Islam pokoke trene cara kula yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Pokoke Pangeran ku karepe sing gampang-gampang ae, ora sing bulet, ora sing bulet. Saya mencontohkan dalam dunia sufi itu begini. Dan saya sering merasakan, entah berapa kali sering merasakan. Saat Anda melawan, misalnya orang wedok wayu kayak tertarik ingin zina, atau sampean hidup di kelompok orang yang banyak zinanya, dan mereka berkeyakinan betapa nikmatnya free sex, seks bebas dan sebagainya. Anda melawan dengan murni fikih itu akan kesulitan. Masih sak kiai rugen wis bar mangan sate tetep ora zina, tetep keberatan. Dan saat keberatan itu ngendikane hikam, berarti Anda belum menikmati Tuhan. Kamu belum masuk kepada model agama sing yuridu wa bikumul yusra, bahwa Allah menghendaki gampang. Itu ada seorang wali punya trik begini. Jadi dia itu kalau malam itu munggah gunung, ya gunung-gunung cilik pokoke gunung. Ini nang kono nek ana watu terus lungguh. Nek lungguh ora wiridan, nek plepak-plepok iku. Aina ladzat, ainal muluk fi hadhil ladzah. Jadi dia nek ning dhuwur watu, ainal muluk fi hadhil ladzah. Mana raja-raja itu? Apa mereka bisa menandingi kenyamanan saya saat dengan Tuhan begini? Mana kenikmatan para orang fasik? Apa mereka bisa menandingi kenikmatan munajat saya dengan Allah? Mana kenikmatan para orang-orang zalim, orang fasik? Apa bisa menandingi ladzah saya yang sekarang munajat dengan Allah? Jadi orang wiridan, pelepak-pelepok muni enak mulut. Ya, ladzah. Itu nyaman sekali. Saya itu berkali-kali ya, itu merasakan itu. Dan itu kita harus melatih diri bahwa benar-benar ala bizikrillah tatmainnul. Sehingga saat mereka gampangane saat kowe ning kota misalnya duwe tangga ning klub dan sebagainya, kono wis ben asik-asik dhewe kuwi ya asik dhewe sujud kowe Pangeran. Jadi gak usah kamu lawan yang model peke keselan kowe. Kita punya dunia sendiri, yaitu tadi dunia keasikan dengan Tuhan. Nah, dunia keasikan ini ketika dijabut Tuhan itu sudah selesai. Makna kita sebagai mukmin sudah selesai. Karena sudah tidak merasakan keberhadiran Tuhan. Itu sing disebut ning hadis qudsi, inna adna azabi alal alim an anzi'a halawata munajati. Siksa terberat saya terhadap seorang alim adalah satu, yaitu dia saya cabut nyaman munajat dengan saya. Jadi wong nak wis ora nyaman munajat mbek Pangeran, iku siksa terberat seorang mukmin. Ya karena itu tadi, ternyata kita bisa melawan maksiat yang macam-macam. Kita ini hanya karena kalau asik dengan Tuhan. Misalnya saya ditawar ini duit 100 juta, karena duit itu syubhat atau haram, saya tidak terima. Tentu saya terus menikmati, ya Allah, duit sidik dia mencekap. Saya tanpa kaya juga sudah bisa syukur. Coba kalau kamu sudah tidak nikmati Allah, jenenge duit itu penting. Kiai ra duit ora mlaku, berjuang ra ngono duit ya napa? Ra mlaku. Wah, akhirnya kita salut pakai uang itu. Ya begitu wahakaza. Paham kula baleni iki. Terus kula setuju fatwa model Pak Presisi ya, jangan sampai karena kita memahami satu dua ayat kemudian mentakfirkan kelompok lain. Jangan-jangan pemahaman kita terhadap ayat itu juga masih salah. Kayak tadi itu, kamu meyakini munggah bulan itu tidak mungkin. Hanya karena berdasar as-sama, bahwa bulan di langit ketiga. Tetapi langit ketiga itu apa hubungannya dengan kemohalan? Itu kan karena kamu tak mengartikan langit ketiga itu berbentuk benda padat yang bisa ditem. Itu kan subjektivitas kamu. Ya, jangan-jangan takdir kita itu kayak itu. Ya sama seperti begini kayak itu, kayak kelompok yang mengatakan nahlili wong mati, itu dianggap bid'ah. Bid'ah dianggap dolalah. Kenapa tahlil bersama tidak kamu masukkan kategori hadis من ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي. ومن ذكرني في ملإ ذكرته في ملإ خير منه. Dan itu yang saya katakan saat saya ketemu orang Wahabi. Dia ngaku itu hadis sahih. Di Muslim, di Bukhari ada hadis, wong sing eling aku dhewean, aku ya eling dhewean. Nak wong sing eling aku secara massal, ngendikane Allah, aku ya eling dekne secara massal. Jadi gampangane nak kowe eling Allah dhewean, Allah nyebut dhewean. Nak eling di depan umum kados pas tahlilan apa istighosah kubra, Allah ya ذكرته في ملإ sing خير من. Lah kita ini enggak mengatakan tahlil itu terlanjur karena orang mati. Memang kita salah nih. Ya, fair saja gitu. Sebetulnya harus ada tradisi baru. Saat kita tahlil sampai 7 hari itu sebetulnya jangan karena orang mati, itu memang salah. Sebetulnya ya zikir itu boleh sendiri, juga boleh bersama sama. Kayak sholat itu boleh munfarid, juga boleh dengan secara jamaah. Memang kalau karena orang mati sama boleh dalil kiu tenan. Wes entek ngamek wis kangelan tenan. Cuma untungnya musuh kita ya kangelan itu saja. Jadi ya itu tadi, mergo padha bodhone ya. Sajane memang kita lah kesulitan nyari dalil. Lah Bin Baz oleh ngarang ekstrim. Ketika Bin Baz nerangno وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة. Terus di syarahnya diterangkan begini. انظر إلى الشافعي, delok Imam Syafi'i oleh ngawur. Wong dekne trimo mu imam. Wis jelas-jelas nabine muni وكل بدعة ضلالة. Tapi dekne malah فقسم البدعة إلى ضلالة وحسنة. Dekne malah ceroboh utawa lancang darani bid'ah ana dolalah hasanah. Iku ora nentang nabine. Jadi bahasan ilmiah terus didu Kanjeng. Delok le Syafi'i le kurang ajar. Wong Nabi jelas muni وكل بدعة ضلالة, kalau dekne قسم البدعة إلى ضلالة وحسنة. وهذا جراءة منه, iku jelas lancang saka Imam Syafi'i. Oh, nak nuruti ngoten lah. Kitab-kitab yang di apa cekokkan sama paham-paham Wahabi itu kitab-kitab kayak itu, tulisannya Bin Baz yang kayak itu. Wong kula di kanca sarang niku teng nggene Arab, niku betul Sawarikul Anwar, kitab-kitab wiridan karangan Syekh Muhammad Alawi, ora kitab wasilah. Oh, wis kurang ada ila Ba'alawi bin sopo kitab wasilah. Niku mbek polisi Arab Saudi niku tidak. Wong kita kula niku santri kula. Wah, nak tidak gak apa-apa, Gus. Bareng digelendeng ing imigrasi kula disahadatno malih niku. Ora tidak kitab digelendeng ning gone kepolisian. Paham ning imigrasi ya. Disahadatno malih. Waduh, Islam mulai lahir disahadatno. Hanya karena wis dihukumi syirik, mergo saiki maca kitab wasilah. Disahadatno meneh. Dek noleh tersinggung, ya Allah, ya Allah, cek inane uripku Islam mulai cilik. Mungkin iso maca Mu'in, maca Wahab, iso maca Jalalain, saiki Islam dicurigai disahadatno. Ya maca dhewe أشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا ngomong nopo gara-gara kok. Nah, sampean cara konangan maca manaqib malah disahadatno bolak-balik. Paham ya? Mohon terus. Itu yang masalah-masalah yang kalau terangkan bahwa jangan sampai kita ngalami apa والبغي بغير الحق. Jadi بغي بغير الحق itu dimulai misalnya kita selingkuh. Itu termasuk بغي على الذرية. Anak kita nggak pede karena tidak punya bang. Sama seperti kita fatwa bahwa si A tidak mukmin, itu yang menjadikan orang tidak bermartabat. Mergo dihukumi tidak nopo mukmin. Itu termasuk بغي بغير الحق. Pun kalau saya terusakan. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي. Terus فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ngendikane Allah Bani Adam niku angsal jatah rasul. Sing rasul niku yaqsuna alaikum ayati. Ciri utama rasul niku sering nyeritakno keagungane Pengeran. Iku lho balen malih. Ciri utama rasul iku sering nyeritakno keagungane Pangeran. Yaqsuna alaikum napa? Ayat. Misalnya cerita kados wiridan-wiridane Nabi lah, subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridho nafsi rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Jadi ciri utama rasul yaqsuna alaikum napa? Ayat. Terus memiliki Imam Suyuti nafsiri famanit taqwa wa aslaha fala khaufun alaihim wa lahum. Dan iki Imam Suyuti nafsiri famanit taqwa asyirka, sapa sing menghindari Dan ini pentingnya ngaji Quran. Menghindari kemusyrikan paling gampang adalah saat kita pakai Quran, pakai ayat yang sering diwaca Nabi. Ini itu kita mengenang kama bada'akum tahu. Supaya kowe ora musyrik utawa ora riya iku gampang. Kowe iku yakin zaman kowe pertama digawe iku ora ambek sapa-sapa. Kowe sok ben zaman mati ya ora ambek sapa-sapa. Karena saat kita wujud itu dhewean iku Nabi Adam saat wujud dhewean ambek Pangeran. Wae musyrik ambek sapa? Ape riya ambek sapa? Engko sok ben kowe mati ya matek dhewean. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa? Awal. Jadi Quran ngajari wong ben gak musyrik, kowe iku ilingo. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awalan apa? Kowe iku zaman wujud ya dhewean, zaman mati ya dhewean. Lah nek dhewean apa entek mbek sapa? Apa musyrik mbek sapa? Sebab itu ajaran-ajaran itu kemudian harusnya menghilangkan semua selain Allah. Kados kula ngenten iki masuk duwe santri nak matek ya dhewean. Sok hisab Pangeran ya dhewean. Gak mungkin kok ya Rukin wani dadi pengacara aku. Mosok wani ning ngarepe Pangeran kepengin nyewa LBH. Kowe pengen nyewa LBI, advokat. Wong mesti napa dhewe? Sebab iku ning ngene diterangno famanit taqo asyirka. Lah wedi kemusyrikan itu dimulai bahwa kita secara akidah itu benar. Iku kita yakin setiap saat bahwa kita urip dhewe, engko mati ya napa? Dhewe. Mulane ketika ana wonten surat Kahfi, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan napa sholihah wa la yusyrik bi ibadati rabbih napa ahad. Nah, itu dimulai dari itu tadi. Logika-logika intelektual bahwa saat kita wujud yo dhewean, saat kita mati napa? Dhewean. Kama bada'akum napa? Tahu. Itu sing disebut walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa? Awwala marrah. Bahwa kamu akan sowan saya sendirian sebagaimana kamu dulu wujud juga napa? Sendirian. Pun kula terusaken. Faman mongko te sapa ela ahad tegese ora wong suwiji iku azlamu iku luwih zalim. Mimman tinimbang wong iftara kan gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Binisbati sariki kelawan nisbatno sarik. Napa? Nak wong dimitra duwe sekutu. Wal waladi lan nisbatno anak ilahi maring Allah. Ora ana wong dolim kaya wong sing nglakoni kemusyrikan. Au kadzdzaba utawa mendustakan sapa man bi ayatihi kelawan ayat-ayate Allah. Ayat Qur'an iki Qur'an. Ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Ulaika sing mengkono-mengkono kabeh yanaluhum bakal merkoleh utawa bakal mekenani hum ing wong akeh. Yusibuhum tegese mekenani hum ing wong akeh apa nasibuhum apa bagiane wong akeh. Ay hasbuhum tegese bagiane wong akeh minal kitab saking kitab. Mimma sing perkara kutiba kang den tulis sapa malahum kedhe wong akeh fil lauhil mahfuz ing dalem lauh mahfuz. Minar rizki sangi rizki wal ajali lan ajal wa ghairi dzalika lan saliyane mungkon-mungkon kabeh. Hatta idza ja'at tiba nalikane teko hum ing alladzina sapa rusuluna pira-pira utusan kita il malaikat si malaikat. Ya tawaffana hum ingkang padha mateni sapa malaikat hum ing wong akeh. Kalu moko padha ngucap sapa malaikat lagu maring wong akeh. Sing matine ndak terhormat tadi, sing matine dalam keadaan syirik, tapi krana bendas-bendasno atau krana melehno. Aina ma kuntum tad'una min dunillah. Aina ma kuntum ana sira kabeh tad'una nyembah sira kabeh. Ta'buduna dikse nyembah sira kabeh min dunillah saking saliyane Allah. Kalu padha ngucap sapa wong akeh dulu anna padha ilang sapa alihah. Mesti pangeran-pangeran gadungan, pangeran palsu ilang kabeh, wa putih ilang sapa alihah ana saking kita. Falam narohu mongko ora ningali kita gumeng alihah. Wa syahidu ala anfusihim. Lan padha nyekseni sapa ngake ala anfusihim ing atase awak dhewe wong akeh indal mauti nalikane kematian. Annakum kanu kafirin. Annakum sak temene wong akeh kanu ana sapa ngake kafirin aku kafir kabeh. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring wong sing kafir yaumul kiamat ing dina kiamat. Udkhulu manjinga sira kabeh fi umamin ing dalem jumlahe pira-pira umat, ai fi jumlati umamin, tegese ing dalem kelompoke pira-pira umat. Qad kang wis mlebu sapa umam ing qablikum saking sedurunge sira kabeh minal jinni saking jin wal insi lan manusa. Finaring dalam neraka. Muta'alliqun di dawuh finari ku ta'alluq di udkhulu lawan dawuh udkhulu. Ulama dakhalat masari mancing sapa umat umat anara ing neraka. La'anat mongko laknati sapa umat uktaha ing kelompoke utawa ing sedulure umat. Kelompok sak kelompok atau sak model atau sak sedulur allati kang qabla kang sedurunge umat. Lidola liha krana dadi sesate umat dia sebab uktiha. Jadi ini sesat itu mergo ana sing nyesatno dhuwur-dhuwure. Hatta idza daraku fiha jami'a. Sehingga nalikane padha kumpul sapa umat sing nyesatno lan sing disesatno. Maksudnya talahaku tegese padha kumpul sapa umat ngarep lan umat mburi, maksudnya sing menyesatkan dan yang disesatkan. Fiha ing dalam nar jami'an halis kabian. Qalat mongko ngucap sapa ukrohum sapa pengikut-pengikute umat, wa hum te ukrohum al-atba'u pira-pira pengikut. Li'ula maring napa pendahulu-pendahulune umat. Eli ajillaihim tegese maring tokoh-tokoh umat, wa hum al-mas'un sing bindut. Ngucape ngene permohonan Rabbana haula yadluna. Rabbana duh pengiran kita haula ite mengkono-mengkono kabeh adluna iku nyesatno sapa haula ana ing kita. Fa'atihim mongko kula aturi maringi panjenengan him ing haula azaban ing siksa. Diksan ingkang tikel-tikel. Mudok afan tegese ingkang den tikel-tikel menanari sing neraka. Sekolah dawuh sapa wa ta'ala likul lindikun. Likul niku tetep peti saben-saben suwiji mingkum saking sira kabeh wa minan saking wong akeh. Dikfun utawi ana tikel-tikelan. Azab pun tegese siksa mudok afan kang den tikel-tikel. Wala killa ta'lamuna tetapi ora ngerti sira kabeh. Diliya iklan ya layak lamun wa ta'ilan ta. Malikul li fariqin, ora ngerti ma ing bagian siksa. Likul li fariqin maring saben-saben kelompok. Wa qalat an ngucap sapa ula gum sapa kawitan-kawitane umat, li ukrohum maring umat sing buncit sing gurih. Fama kana lakum alaina min fadlin. Fama kana mongko ora ana iku lakum kedue sira kabeh alena ing atase kita min fadlin saking keutamaan. Mergo li anakum krana satemene sira kabeh takfuruna iku kafir sira kabeh disababina kelan sebab kita. Li anakum takfuruna terus la anakum nopo? Li anakum nopo? Min fadlin terus li anakum disababina. Mosok mboten enten lane. Lam takfuruna. Li anakum lam takfurun. Nggih kula boten enten nami keliru berarti. Niku mestine wonten nami li anakum lam takfurun. Lam takfurun. Kirang lam sing boten enten nami tambahi. Li anakum krana sak temene sira kabeh lam takfuru, ora kafir sira kabeh disababina sebab kita. Ya sing boten enten nami ditambahi. Li anakum krana sak temene sira kabeh lam takfuru, ora kafir sira kabeh disababina kan sebab kita. Panah mongko te kita wa antum lan sira kabeh sawa niku padha. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring akeh fadzukul azab. Fadzuku mongko nyicipana sira kabeh azab ing siksa. Dimas sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh taksibuna iku nglakoni sira kabeh. Punika kula terangno masalah ketika dibalik menyangkut fadlu napa? Fadlu. Kula terangaken mulai dari beberapa periode ya. Jadi eling-eling dari beberapa periode. Ada fenomena dosa atau kesalahan itu karena ada yang memulai. Fenomena dosa atau kesalahan itu tentu ada yang mulai. Begitu juga kebaikan, ada fenomena kebaikan atau tradisi kebaikan juga karena ada yang memulai. Nah, dalam hal ini ikut atau mengikuti itu tidak harus ada kontrak atau ada kesepakatan. Yang penting ada man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajruman amila biha ila yaumil kiamah. Juga sebaliknya wa man sanna sunnatan sayiatan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil kiamah. Pun kula terangaken. Misalnya kados kula punya tradisi seneng Quran. Siapa saja yang setelah saya seneng itu, saya ikut dapat ganjaran. Begitu juga Ki Arwani, Kiai Kiai dulu juga dapat. Kejelekan juga gitu. Ngendikane Kanjeng Nabi, tidak ada dosa pembunuhan kecuali Qabil ikut mendapat kiriman dosa itu. Karena أول من سن القتل adalah apa? Qabil. Yaitu pertama tradisi pembunuhan dimulai Qabil mateni sinten? Lah, tapi pertanyaannya sekarang ya. Bagaimana kalau itu hanya lahir dari sebuah konsekuensi? Misalnya ngeten, ini rodok tegang, tapi ora usah mbok rasakno, mungkin ilmiah. Penting wani tanggung jawab ning ngarepe Pengeran. Misalnya saya sebagai kiai, entah karena perhitungan intelektual, entah karena perhitungan tren, terus saya mengakui demokratisasi. Jika saya mengatakan negara itu harus berasas demokrasi, di mana negara harus membebaskan warganya memilih agama apa saja. Dan agama saja atas nama demokrasi tidak apa-apa. Misalnya begitu. Tentu karena saya seorang mukmin ya tidak menghendaki bahwa orang Kristen kemudian menjadi benar karena asas demokrasi. Orang Yahudi Konghucu tidak menjadi benar atas nama demokrasi. Tapi efek dari negara berasaskan demokrasi tentu menjamin keberlangsungan kekristenan, keyahudianan, dan sebagainya. Dan itu mungkin bagi ulama yang satu yang benar-benar pegang إن الدين عند الله الإسلام tidak bisa. Pokoknya agama yang benar Islam. Demokrasi harus kita tolak karena itu berlawanan dengan satu pilihan Tuhan yang agama benar adalah Islam. Tapi kemudian atas nama sebuah zaman atau periode, tidak mungkin sebuah negara, apalagi yang majemuk, dipaksa ngakui bahwa agama harus satu. Ya, jadi pertanyaannya begini. Ketika ada satu era begini, orang-orang yang pro demokrasi apa menanggung dosa saat orang tetap Kristen, tetap Yahudi karena dijamin nopo demokrasi? Nah, ono pertanyaan ngoten pancen repot. Masalah-masalah yang terjadinya itu hanya karena konsekuensi. Misalnya kowe di pilihan, wah anak kiai ra ono sing kuliah, ra ono jadi dokter, dokter rak Cina kabeh. Nah, anak Cina kabeh, wong Islam digodoni ra roh. Akhirnya kiai banyak yang berlomba anak kuliah. Tapi efek kuliah kok pacaran. Kadang mulai bawa anak ra jelas. Kan padha duwe efek, ra ono sing kuliah, wong Islam bento kabeh jadi dokter. Nak kuliah ya pinter, tapi ya ora karu. Lah, ini iki tok hisab ta ora ya, pilihan-pilihan sing mau diakibat nanti. Niku tenggene kitab-kitab ulama Mesir itu pertanyaannya ya itu. Nak jelas-jelas membunuh karuan, dohir. Jelas-jelas baik ke sholat karuan dohir. Ini yang mau sekedar konsekuensi. Itu termasuk ini rumah tenan. Termasuk pertanyaan sampai nak mau kitab-kitab kalangan tiap ulama saat ini ya يسألونك عن الدين. Pertanyaannya saat ini misalnya begitu. Sama kalau baca di kitab-kitab sekarang karangannya ulama-ulama Mesir. Negara kadang mengalokasikan dana pendidikan. Ya sudah, di APBN dianggarkan misalnya 300 juta untuk Bantul. Lembaga pendidikan tentu ada yang Islam, ada yang kafir, Islam sendiri ada Islam santri, ada Islam sekuler. Terus pendidikan sendiri itu ada yang murni ilmu kayak matematika, kayak IPA. Ada yang ilmu yang wis berhadapan-hadapan dengan Islam, misalnya ilmu kesenian. Coro seniman, gambar wong wedok ora masalah, seni, artistik. Nah, coro hukum masalah tenan, itu au. Au. Jadi kan satu ilmu sing belum ra gelem berhadapan-hadapan mbek etika apa Islam. Cara wong seni, wong wedok belajar keindahan. Cara wong Islam dihukumi. Nah, misalnya terus anggaran negara itu dibuat jadi sekolah kesenian yang efeknya termasuk gambar wedok udah atau paling enggak tidak mendabukan hal itu, tidak menganggap itu masalah. Nah, kemudian ini pertanyaannya ulama Mesir, andaikan kita punya dua pilihan saja. Kalau dana pendidikan diambil pesantren itu menjadi subhat, wae wong akeh kok sing nguasai pesantren. Tapi kalau kita tidak mau mengambil, oleh negara kadung dilepas ya tetap diberikan. Nah, kadang diberikan sama lembaga yang lebih fatal. Misalnya lembaga itu yang mendidik ke kriminal atau apa, pokoknya yang salah menurut Islam. Apakah mengambil kemudian menjadi wajib? Ini kiai-kiai yang mau proposal nawari ilmu nih. Karena tidak ada pilihan. Itu ratu ngeten. Ono rondo ayu. Dene wong netral ae, nak dirabi supir ya bergaya supir, dirabi kiai bergaya kiai. Nak dirabi supir sing sawangane ra salat, engko ajaran anak-anak ya ra salat. Salat mari apa ora mari juga. Nak dirabi ruhin ya iso dijilbabi, engko ya ngajari salat mergo bojone ngajari salat. Apa terus ruhin wajib berpoligami demi ndadekno dekne berketurunan bersolat riya? Apa tetep ora wajib, iku urusane dhewe dhewe. Macam nak ditakok ngono pusing tenan. Kowe ngukumi ra wajib jelas-jelas dia akibat nak rambut rabi kowe ya akibate ngene iku. Kowe ngukumi wajib rabi wong bojo sitok ora kelar rumah. Lho, kula nate ditangleti ngoten. Tenggene kitab Fathul Mu'in ana keterangan ngeten. Jika dalam kompetisi pemilihan lurah atau pemilihan apa saja, itu yang kandidat orang dolim semua. Misalnya calon bupati sing papat dolim kabeh. Misalnya koruptor kabeh atau kriminal kabeh. Apa wong soleh wajib mencalonkan diri? Dia mereka nak wong dolim papat dolim kabeh sing sapa jadi kan berarti dipimpin wong. Padahal membiarkan wong dolim mimpin hukumnya ya dolim. Sebab itu wong soleh kudu ikut andil. Ini sampean tak ceritani, kenapa para kiai Indonesia niku rata-rata ikut berkompetisi politik. Mulai zaman Mbah Hasyim Asy'ari dulu juga ikut Masyumi. Terus era Gus Wahid Masyumi, beliau menjadikan NU sebagai partai, sempat jadi menteri agama. Era Gus Dur ya politik lagi. Gus Dur kawan jelas politik menang, katanya Zeni jadi politik. Nggak, saya bukan bela Gus Dur, nggak. Sama tak didono takbirnya di Mu'in. Di Mu'in itu ada keterangan, ini fair, sama bisa dicari di Mu'in, di kitab Fathul Mu'in. Jika semua kandidat pemimpin itu dolim, empat atau tiga itu dolim semua, itu seorang soleh itu wajib maju. Karena kalau membiarkan yang dolim semua ini maju, yang soleh tidak ada, berarti sing jadi kan mesti wong. Misalnya di Indonesia sing maju bandar narkoba maju, terus germo maju, sing sitok tukang wes wae ora bener kabeh. Iku Mustafa Tarukin wajib maju, melok kompetisi. Ben ora kemungkinan wong soleh jadi pemimpin. Itu tenggene MUN diterangno sing ekstrimnya itu ini, itu sing mari kiai terus nomor duit politik. Walau bibadzil mal, senajan untuk itu kudu mal, itu mari perkara ora takbir, walau bibadzil mal. Meskipun untuk ikut kompetisi itu harus mengeluarkan uang, mengeluarkan dana. Nah itu di saat-saatnya juga mengeluarkan dana yang begitu dimasukkan riswah suap. Apa dihitung ya memang jenenge jihad yang mesti diamalikum bagus. Lho nggih to ya, andaikan sampean pikir saja. Kita ya harus terima kasih. Andaikan di DPR itu tidak ada parlemen Islam atau parlemen yang mengatasnamakan Islam. Itu Indonesia keluar dari krisis moneter itu gampang sekali dulu tahun 97. Itu ada DPR yang nakal-nakal bilang Batam itu dikayakan Makau itu selesai, Bali dikayakan Hongkong itu selesai. Andai kan tidak ada DPR Islam, tentu cara menyelesaikan krisis itu murni nganggo teori kapitalis. Amerika kaya itu bukan murni karena pinter, mereka apa saja diuangkan. Sama hitung saja secara logika. Kalau Batam dimakaukan menjadi kota judi, satu malam berapa miliar uang yang berputar karena perputaran judi. Andai kan Bali di Hong Kong kan, atau di Hollywood kan, atau di Las Vegas kan, itu berapa miliar satu malam. Wong bisnis kondom itu menjanjikan. Sementara bisnis tasbih orang Arab menjanjikan. Lu ndak fair saja. Kita harus terima kasih sama politikus-politikus Muslim. Meskipun saya justru saya tidak politikus itu saya adil dalam hal ini saya adil. Soal orang partai Islam ketangkep selingkuh kan personal oknum. Artinya ya wajar orang sing selingkuh, sing liyane mergo ora konangan iku ya ora jelas teman-teman. Cara direktur Bank Mandiri yang kecekel ditakoki, kenapa bapak di penjara mantan direktur Mandiri? Karena bapak kriminal ya enggak, ya karena ketahuan itu kriminal. Nggak dihitung, ini santri ben ngerti. Saya hingga detik ini tidak ikut berpolitik. Tapi saya secara nurani ilmiah, ya, secara moral ilmiah itu tahu, hitung-hitungannya tahu. Andai kan tidak ada orang soleh yang terlibat politik, kayak Basim Asari dulu, terus Gus Wahid, sekarang Gus Dur, mungkin setelah itu Zeni, ya kayak Pak Amin Yusril, ya siapa saja, Pak Nasir dulu, ya banyak ulama dulu, Kiai Maskur dan sebagainya. Bahkan Kak Wali Songo sendiri berpolitik saat Kalijogo, saat angkatan Sunan Ampel melawan Majapahit ini. Itu hitung-hitungannya pasti begitu. Andai kan parlemen di Indonesia itu semuanya berpikir secara kapitalisme, tentu cara menyelesaikan ekonomi misalnya Batam dikayakan Makau menjadi kota judi, Bali dikayakan Hongkong. Amerika udah kaya gimana? Dari transaksi judi berapa miliar, berapa triliun, belum transaksi pornografi. Kowe adol CD pornografi iku iso sugih. Wong konter-konter HP sing jual pornografi iku iso sugih. Ora ono iso sugih perkara bakul tas. Berarti agama kan problem saja. Cara andekan kita berpikir secara kapital, karena sesuatu yang berbau agama tidak bisa diuangkan. Sementara yang berbau mesum bisa diuangkan. Sak sugih-sugih mubalig, sugih Madonna. Kiai pidato mulai lahir sampai mati, ambek Madonna konser suwengi, iku duwe akeh Madonna konser nopo? Suwengi. Kayak kiai iki mubalig kondang mulai lahir sampai mati. Iku ambek konser suwengi ini Britney itu juga nopo? Artinya betapa mudahnya mengeruk uang dari sesuatu yang berhadapan-hadapan dengan agama. Sementara tidak mudah ngeruk uang dari bisnis agama. Menjajal bisnis agama di bisnisnya kok kaji katering menteri penjara tenang. Duit miliaran receh wae nanti mlebu napa? Penjara. Sementara sing togel bermiliar-miliar nanti saiki ya udah aman-aman wae. Ya udah baik-baik saja. Nah, sebab itu yang menjadi masalah, kenapa para kiai-kiai yang khusyuk-khusyuk sekalipun itu rata-rata itu ikut terlibat politik. Memang oleh sebagian orang boleh curiga bahwa itu karena uang, karena jabatan. Itu sah, sampai curiga begitu. Kadang ya tenang. Tapi kita harus tetap punya logika ilmiah bahwa secara hitung-hitungan rasional, kalau orang soleh tidak terlibat sama sekali, tentu wong dolim ini yang kuasa. Kalau yang dolim yang kuasa, negara dikelola secara paham kedoliman. Misalnya negara dikelola dengan paham kapitalis. Nah, dengan paham kapitalis gampang. Saat krisis 97 misalnya, ngapain susah-susah? Silahkan Batam dikaitkan Makau, Pulau Natuna dikaitkan Las Vegas, yang Bali ya kayak Hongkong. Itu bisa sama itu. Kalau satu malam penjualan kondom bisa satu kontainer, terus berapa visa yang masuk, paspor yang masuk, terus berapa tingkat keluar masuknya pesawat, itu bisa dihitung. Dan itu bisa menyelesaikan masalah betul. Tanyakan sama pakar-pakar ekonomi, pemasukan di Hongkong terbesar karena Hongkong kota apa? Tanyakan orang-orang Las Vegas. Las Vegas pemasukan termasuk itu mergo adol salib kok adol judi. Wong Roma disubsidi Amerika, orang Roma disubsidi apa? Ya sama begitu. Sebab itu meskipun kita tidak berpolitik, kita harus mendukung siapa saja yang orang soleh yang menceburkan diri. Meskipun cara dukung kita tentu dengan kontrol. Itu tadi di MUN itu ada takbir sorry. Ketika semua kandidat itu dolim, wajib ala soleh al-iqdam. Orang soleh wajib ikut maju. Itu bahkan ditutup walau bibadzlil mal, meskipun dengan itu harus menyerahkan harta. Di kasus Wali Songo riyen, Wali Songo itu setelah puncak beliau-beliau sepuh di Demak Bintoro ingin bikin negara Islam. Karena logikanya jelas, kalau saat itu andekan Wali Songo tidak bikin negara Islam, itu artinya rakyat terus, anak buah terus dari Majapahit. Konsekuensi dari anak buah atau rakyat, bisa saja Majapahit punya keputusan bahwa agama Islam adalah subversif. Resiko jadi rakyat terus kan bisa saja Majapahit saat itu kan mayoritas, Buddha Hindu nopo mayoritas, kita minoritas. Bisa saja Majapahit memutuskan sepihak bahwa Islam adalah agama subversif. Tapi kalau kita bikin negara, posisi kita kan bisa berhadapan-hadapan, nggak bisa didikte nopo Majapahit. Coba andekan parlemen itu semuanya berpikir kapitalis, terus pakai kriteria teroris ala model mereka. Siapa saja singgoten teroris, wong sing biasanya pakaian ini teror. Berhubung masih banyak DPR yang Islam, jebule sing singgoten dari teroris tok PKS ya singgoten misalnya. Itu kan kemudian enak ngono ra mesti napa? Teroris. Jamaah tabligh yo singgoten padahal yo ora napa? Teroris. Karena itu tadi masih banyak orang soleh yang ikut ngatur frame negara, aturan apa? Negara. Nanti kalau nanti tahu kanca-kanca Gus jenengan mboten dadi derek politik. Saya bilang saya ndak, saya pribadi ndak. Tapi atas nama hukum fikih memang harus ada orang soleh yang ikut terlibat politik. Meskipun akibatnya ya gitu. Saat Bintoro menjadi kerajaan Islam, Periode Fatahillah normal, periode Raden Fatah normal, angkatan anak Pangeran Pranoto, Pranowo saat terus ini untuk tukaran terus, Sutawijaya, Aryo Penangsang pun bentrok. Memang efek dari bikin negara ya gitu, dekat dengan subhat, dekat dengan wedoan, mulai dicek sejarah yang gitu. Tapi itu lebih baik ketimbang terus menjadi rakyat, kemudian oleh penguasa agama divonis sebagai subversi. Paham gitu belum? Sebab itu ya, itu balik-balik matur. Saat kita punya paham kemudian salah, itu apa termasuk dihitung menyesatkan? Jadi misalnya itu ide paham, ulama itu wajib gak berpolitik. Terus dia akibat santri jadi kaum duafa, dia akibat apa ikut dosa? Ya kayak itu tadi. Saat kita menyetujui demokrasi, kemudian ada orang-orang yang tetap Kristen, tetap Yahudi, apa kita ikut dosa? Niku wallahu a'lam. Niku sing ulama kerja jambak dekne ya nakalan ra iso jawab. Niku dekne mau gawe pertanyaan, bagaimana hukum seorang ulama yang tidak menerima dana dari negara dengan alasan menjauhi subhat. Sementara dia tahu secara teori kenegaraan bahwa dana yang kadung keluar tidak akan kembali lagi dan mesti dipakai untuk yang lain. Yang lain. Itu hukumnya piye saat kita tidak nerima. Tapi yang jelas tidak ada fatwa yang wajib menerima juga. Orang gue terus GR. Nah, cara kula adilnya ngeten nggih, yang pernah saya alami, adilnya itu begini. Misalnya kita jadi kiai kan iso ngukur, misalnya kula jadi kiai kan iso ngukur. Gus, niki wonten dhuwit 50 juta saking Kabupaten Rembang kangge pondok jenengan misalnya. Kan kita iso ngukur. Nah, kanggo pondokku tenan sehat ta ora? Nah, padha-padha ra mesti sehat, tak kaya pondok liya sing karuan apa? Sehat. Ya memang harus melawan nafsu. Kula yang jelas kula pernah menang dalam melawan nafsu itu. Atau ke GR dhewe. Anggap bae sehat ya ditompo lah, itu kan terus repot. Sekolah juga begitu kan bisa mengukur diri sendiri. Misalnya sampean punya yayasan, mengkas-mengkis. Ono yayasan sing sehat daripada didakok kene malah diakibat ludes atau dikekno sing napa? Sehat. Jadi menerima itu kan tidak harus kita. Karena efeknya kalau tidak diterima, dana itu kadang keluar, dan kadang keluar itu untuk sesuatu yang lebih mador. Paham? Itu yang disebut Quran, min ajli dzalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Karena salah satu kayak salah semua. Membunuh orang satu kayak membunuh orang semua. Ya itu tadi. Kita salah dalam mengambil kebijakan itu punya efek secara massal. Begitu juga saat benar dalam mengambil kebijakan juga punya efek positif secara apa? Mas. Mana ini peringatan kan jenengan sebagai pemimpin itu repot memang jadi pemimpin kalau sudah hitung-hitungan ijtihad begitu. Kalau nate jagongan mbak adik iki mun Gus Ma'ruf. Nate tanggal kula. Cara kowe manfaat pihak. Mekah dipimpin wong Wahabi, ambek Mekah dipimpin wong ahli sunnah. Mau sampeyan iki rungokno tenan. Maksudnya jenengan pundi ngene, nak dipimpin ahli sunnah. Ahli sunnah ciri utamane iku kan lembek. Ning kuburan ya apik, apa-apa ya apik. Terus seneng jimat. Iku kiswah Ka'bah wis diprotoli. Lah nek iku terus batane diakik iku terus piye? Lho ndak iki berhubung Wahabi ora percaya jimat, kiswah Ka'bah ya utuh. Boto Ka'bah ora dadi apik, ora dadi jimat. Umpama sing mimpin Mekah iku wong ahli sunnah. Rogen jupuk sak gubel go akeh Mustofa akeh Fuad. Lha iku bener 2 tahun Ka'bah ludeng. Ora kiswahe tok sak Ka'bah ya napa? Wong kita wong apik ning kuburane Sunan oleh nyekel nganti digo mulai. Lha iku malah Ka'bah. Wong kiswahe payu menes batane. Artinya ya, ada hikmah tersendiri, kata beliau, ada hikmah tersendiri. Arab Saudi dipimpin wong Wahabi. Iku ben Ka'bah ora protol. Ora gobel tuh, mergo digo apik, digo napa? Jimat. Itu satu. Terus kelebihannya orang Wahabi, dekne iku sepaneng nerapno hukum Islam. Nah wong ahli sunnah kan ora. Lunak. Dikira-kira umpama sing mimpin ning kono ahli sunnah. Ana bocah patokan cekak ya ora apa-apa. Bocah pampinan ketat ya ora apa. Wong NU paling muni ora apa-apa ora gak apa-apa tenan. NU ora ngoten. Wong sowan di bapak yo ana, kaosan ketat yo ana, wong nganggo kaosan ketat ya napa? Oh. Damai. Nah kira-kira umpama ahli sunnah mimpin Arab Saudi menawa terjadi ngono iku. Kayak Turki kan iki ngoten iki. Nah, saat ya itu lagi balik ke kebijakan. Saat seorang pemimpin ngambil satu sikap itu pasti punya efek. Efek daripada pemerintahan Sunni ya kayak gini, pluralisme. Jadi ya macanya beda-beda. Ono sing jilbaban, ono sing anti cadaran, ono sing nganggo kaos ketat asal jilbaban, semua macam-macam. Sedang kebul beda-beda, ono sing miring, ono sing boh, itu kan. Ya itu tadi ini masalah ijtihad pemimpin. Makanya ngendikane Nabi, seorang pemimpin itu susah, kudu wani tanggung jawab. Kullukum napa? Lah repot malah ini kalau cerita. Pemimpin nak salah dihitung bisa loro. Ini sing disebut Quran, mayati minkunna bi fahishatin mubayyinati yudha'af lahal adzabu napa? Dikfek. Nak wong wedok biasa salah dosane sitok. Tapi nak bojone Nabi yudha'af lahal adzabu napa? Dikfek. Nak salah dihitung kali. Kesalahan pemimpin duwe akibat secara massal. Meskipun bener pemimpin dia punya akibat secara apa? Kasus ini laman kasus Ahmadiyah, Habib Rizik, Habib Gus Dur. Kulo sering ditakoki tiyang. Cara jenengan bener di Habib Rizik, Gus Dur. Tak jawab ngeten. Tapi ada takok ngono, apa Islam dimulai Gus Dur Habib Rizik? Islam dimulai kok Quran hadis. Mulane aku ora tau ngomong politik, mulai dhisik ngalor ngidul nerang Quran ke hadis. Wong Islam dimulai kok Quran ke hadis, ora hadis Rizik mbek sinten. Lah tapi pertanyaan kula jawab, Lah kuwi wajib gak takok iku? Mau kira takok iku apa mlebu neraka? Nggih boten. Nah, ngono ora wajib jawab. Kita ini kadang memaksakan pertanyaan yang tidak wajib. Kita ini tidak perlu tahu persis yang benar, Habib Rizik atau Gus Dur tidak perlu tahu persis. Sehingga malah baik kan, karena kita tidak perlu tahu malah baik. Lah kiai takok kadang memaksakan jawab. Sebetulnya banyak pertanyaan yang tidak wajib sehingga jawabnya juga tidak wajib. Mulai termasuk Nabi Muhammad ngendikan, alamat ulama rusak nek wajibno barang ora wajib. Sing ora wajib ben tetep ora wajib. Iku jadi ruwet. Gara-gara wajib jawab, dia ini mesti milih salah sitok, Gus Dur atau Habib Rizik. Nak milih Gus Dur gedhingi FPI, nak milih Habib Rizik gedhingi M. Kowe wani disuwiting. Saiki usum nak ora cocok napa? Suwiting. Wis ra di dhuwit suwiting. Habib Rizik ngono duwe akeh pengaruh akeh. Sing bela pengacara kondang-kondang, Gus Dur yo akeh. Kowe wis kere napa? Disuwiting ora lara. Ya ora tak takok itu. Lho takok ngono iku wajib ta. Ya boten wajib lha iki ora wajib, ora wajib jawab. Lek takok carane salat sing bener tak jawab. Iku ya wajib nak takok. Carane nyiteni haid iku wajib ta. Ora wajib kok wajib. Wajib. Ya itu termasuk efek. Saat pemimpin itu terbiasa mentemakan sesuatu yang dibawa oleh zaman, itu nanti uang melenceng ke Quran hadis. Mergo wong luwih asik bakas partai politik, bakas fenomena Islam. Sementara ora tau bakas Indo Islam, rupane Quran apa? Itu ya ikut bisa. Mulai kula ngotot mentradisikan bakas tema Quran hadis. Supaya kita ada tradisi terus mansana sunatan apa? Hasanah. Kayak tadi kalau nyebut tanah kaku, tanah salu, pak ini ngubahin di kumul umat. Bahwa dengan nikah maka terjadi martabat. Kalau terjadi martabat, maka Nabi ngendikan pak ini ngubahin di kumul umat, maka saya bang. Loh, apa susahnya misalnya kita sebagai ulama mengkampanyekan pentingnya nikah, betapa jeleknya zina, karena dengan nikah anak bermartabat. Dengan bermartabat berarti berpotensi sejahtera. Tapi dengan zina anak menjadi jaga, berpotensi nelongso. Apa susahnya sih kita sebagai ulama sering mengkampanyekan apa yang dikampanyekan Quran, daripada kita kampanye pilih si A karena negara akan baik, pilih si B karena negara akan kon kampanye Quran pelo, kon kampanye pilihan gubernur, fataya rakaru, rakaru. Lho kula biasa ngaji ngeten terbuka. Kita ini lama model apa? Nak jadi jurkam gak pelo, pas jadi juga Jalalain ngontak ngantuk. Ini kan lho kula biasa ngritik kiai ngoten. Jenengan oleh ra adil, nak kampanye ra pelo, ora ngaji ngontak. Gubernur bupati sing kita pilih ora mesti bener, kita kampanye berapi-api, sementara mulang Quran ngapa. Ya itu tadi, kita harus berani mentradisikan dari baru. Kalau ngaji tak ilmu ini tenang, artinya kalau gue sinau, gue sholat, gue sepenuh hati. Karena saya takut nanti suatu saat hidup saya itu bila salah satu kandidat tak kenani, pas mulang Quran ngantuk, pas kampanye bupati nopo, semangat. Itu kan lucu, cuman kalau ada kitab Pangeran nak loro, hak oleh kurang ajar, demi aku ngontak ngantuk, demi aku orang ngantuk. Nak takut Pangeran apa kalau ada yang jawab. Nah, kalau kan ini boten, demi Quran gak ngantuk, demi ngoten tak beri kan, cuman kalau berwarga. Dan saya yakin mau harus begitu. Paham ini kalau cerita, karena masalah pemimpin yang dipimpin dibakat nanti sedetail ini. Sampai قالت أخراهم لأولاهم، قالت أولاهم nopo لأخراهم. Karena gak ada akibatnya, wow, من سن سنة حسنة atau من سن سنة nopo سيئة. Pun kula terus akan. إن الذين satemene wong akeh كذبوا kang mendustakan sapa الذين بآياتنا kelawan pira-pira ayat kita. واستكبروا lan padha sombong sapa الذين, تكبروا. Tegese sombong sapa الذين عنها saking ayat ini. فلم يؤمنوا mongko ora iman sapa الذين بها kelawan ayat. Iku لا تفتح لهم. Iku ora dibuka لهم kedhuwe الذين apa أبواب السماء, apa pira-pira lawange langit. إذا عرج nalikane den unggahno apa بأرواحهم, apa ruh-ruhe الذين إليها maring sama. بعد الموت sause kematian. فيهبطوا mongko den dunno apa بها ikilah arwah إلى سجين maring neraka sijjin. بخلاف المؤمنين lan berbedane wong mukmin. فتفتح mongko den buka apa أبواب السماء له maring mukmin. ويصعد lan den unggahno apa بروحه apa ruhe mukmin إلى السماء السابعة maring langit ketujuh. كما kaya dene perkara ورد kang tumeka apa في حديث ing dalem hadis. ولا يدخلون lan ora bakal mlebu sapa الذين, maksudnya tiyang sing sombong kok. الجنة ing swarga. حتى يلج الجمل في سم الخياط. حتى يلج sehingga iso mlebu apa الجمل apa unta. أي يدخل sisi iso mlebu apa الجمل apa unta في سم الخياط ing dalem lubange jarum. ثقب الإبرة tegese lubange napa? Jarum. وهو دخول الجمل في سم الخياط atau ولوج الجمل في سم الخياط. Mlebune unta sing ngene lubang jarum غير ممكن, niku ora mungkin. فهكذا mongko kaya mengkono دخولهم te mlebune الذين كذبوا بآياتنا. وكذلك lan iba mengkono-mengkono kabeh وكذلك الجزاء nasimal ingsun المجرمين ing pira-pira wong sing dosa بالكفر sebab kekafiran. لهم من جهنم مهاد. لهم tetep kedhuwe wong akeh من جهنم saking neraka jahannam مهاد utawi lemek فراش tegese lemek, lemek sangka api maksud. ومن فوقهم lan saking dhuwure wong-wong neraka ini cerita. لهم lagi tetep kedhuwe أهل النار من جهنم saking jahannam مهاد utawi lemek فراش. ومن فوقهم lan saking dhuwure أهل النار غواش utawi tutup. أغطية tegese pira-pira tutup من النار saking neraka. Utawi غواش جمع غاشية ini jamake lafat غاشية. وتنوينه te tanwine غواش iku عوض, iku عوض iku dadi gegentenan من الياء sanging ya المحذوفة ingkang den buang. وكذلك lan iku mengkono-mengkono kabeh نجزي males ingsun الظالمين ing pira-pira wong zalim. والذين آمنوا te wong sing iman وعملوا الصالحات مبتدأ وقوله لا نكلف نفسا إلا وسعها. Iku ora bakal napa merdi-merdi ingsun. نفسا ing awak-awakan إلا وسعها kecuali ing kemampuane نفسا. طاقتها tegese ing kemampuane نفسا من العمل sanging amal. Utawi dawuh لا نكلف نفسا إلا وسعها iku اعتراض iku jumlah mu'taridhah. بينه antarane mubtada والذين آمنوا وعملوا الصالحات. خبره kang utawi khobare mubtada iku ngene, أولئك أصحاب الجنة. أولئك utawi mengkono-mengkono kabeh iku أصحاب الجنة iku penduduk swarga. هم utawi أولئك فيها ing dalem jannah خالدون iku langgeng kabeh. Di wong sing iman lan nglakoni amal saleh iku sok ben ning swarga langgeng. Iki ayat iki sing penting. Nek wis ning swarga ونزعنا lan jabut ingsun ما ing perkara في صدورهم kang ing dalem atine الذين. من غل saking drengki utawa kebencian, حقد tegese drengki. كان kang ana apa بينهم antarané ahli jannah في الدنيا ing dalem dunya. Jadi kowe gedeng kiai A, kiai A gedeng kowe, padha gedenge ning dunya sampeyan mau padha mlebu swargane. Jadi guru kula, dari Mbah Mun niku iku nunjukno nek. Wong soleh lah iso geding-gedingan ning dunya, mergo sifat geding-gedingan dijabute Pangeran sebenarnya ning swarga. Nah, gak apa-apa PKB geding PKNU, PKB loro geding-gedingan ra apa-apa. Sebenarnya apa padha mlebu swargane lagi dijabut. Lho, ora wajib. Pangeran ngendikane wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Jadi dijabute sifat dengki total sakwise padha-padha ning swarga. Artinya ning dunya gedeng sithik-sithik ora masalah. Mun lho, niki ayate, sorry. Jadi wa naza'na ma fi sudurihim min hiqdin kana bainahum fid dunya. Kasus Aisyah di mlebu swarga, Ali di mlebu swarga. Senajan to Ali Aisyah tau tukar. Tidak apa-apa, itu tidak masalah. Apalagi era sekarang, tukaran kita bermartabat. MLB dilawan MLB. Mau kita tukarannya bermartabat tenang. Kejaksaan dilawan pengadilan MA, Mahkamah apa? Jadi kita tukaran saya bermartabat. Jadi paham ya, jadi nasib Pangeran wong padha apike mlebu swarga. Lah, sifat saling kebencian engko dijupuke ngenteni nak wis padha-padha ning swarga. Artinya piye natijae, nak ning dunya urung dijabut. Mulane cek pertentangan. Kurang napa? Dijabut. Nah, buan. Mulane kalau takok nggih, itu kan Gus buan, ono kok Gus buan. Dene ngaji Quran mulai cilik wong alim diwarai ya. Buan ben. Mergo dalil wa naza'na ma fi sudurihim napa? Wis sunnahe Pangeran geding-gedingan sithik-sithik mari gaul ini. Urip mari gaul wis sawangane di musuh, di kegiatan. Sawangane kok kritis ya. Nah, iya, saling menghujat, saling mengkritisi. Jadi sawangane kok implek macam. Jadi nate Pangeran wa naza'na napa? Ma fi sudurihim napa? Dijabuti sifat kebencian sakwise padha-padha ning swarga. Artinya zaman ning dunya orang tidak takokno Pangeran, mun dijabut dereng, Gusti? Ya turun ora ning swarga. Wong pancen urung napa? Ning swarga. Tajri kang lumaku min tahtihim sanging ngisor-ngisore jannah, tahta qusuri sak ngisore gedung-gedung jannah, al anharu pira-pira sungai. Wa qalu lan padha ngucap sapa ahli jannah indal istiqrar nalikane wis netep fi manazilihim ing dalam tempat-tempat ahli jannah. Ngucape alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji lillahi maring Allah alladzi kang hadana kang nunjukna sapa ladina ing kita. Li hadzal amali maring ikilah amal alladzi kang hadza kang utawi iki jaza ubi walase amal. Niki bertauhid wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ma kunna lan ora ana kita linahtadiya supaya nampa hidayat kita. Laula an hadana umpama ora nunjukna nek kita sapa Allah Allah. Hudzifa den buang apa jawabu laula, apa jawabe laula li dilalati ma to li dalalati ma krana oleh nunjukno perkara qablahu kang sedurunge jawab alaihi atas jawab. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Teman-teman teka apa rusul rabbina pira-pira utusane Pangeran kita bil haqqi lan hak. Wa nudu lan padha den panggil sapa ahli jannah. An ing sedune kelakuan mukhaffafatun mukhaffafah. Annahu dikse sak temene kelakuan. Al mufassiratun utawa an iku nafsiri fil mawadil khamsah ing dalem panggonan sing lima. Diundang utawa diundang diceluk til an tilkumul jannah. Sak temene mengkono-mengkono swarga iku uristumuha, iku den warisi sira kabeh ing jannah. Bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh ta'maluna ing nglakoni sira kabeh. Nah, iki mun sore iki ayat iki dadi dijabute sifat ora cocok kebencian sakwise mlebu swarga. Jadi nek ning donya geding-gedingan sithik-sithik iku bahasa iya iku nur.